Foto pangeston kalian penganten keluarga saking Banjarsari Langkung Rumiyin saking Joglo. Solo. Nggih, mangke sasampunipun paradin keluarga saking Banjarsari pun lajengaken keluarga Pamenggo Gati. Nggih, Mas. Abisana Banjarsari ten Joglo. Nggone wilayah bojoku mbiyen. Oh. Aku entuk bojo mbiyen ya wong Banjarsari. Bojomu sing saiki apa sing biyen? Bojoku ya gur siji kok, saiki pom mbiyen. Oh, lho Dek sing biyen jare eneng. Sing biyen aku krungu eneng. Sing biyen aku kapurusan Borosur. Lho sing ndi sing kae lho. Entuke kok ngono kae biyen. Walah, lah maune ki piye to Mas lemu check out ki? Ayo pas mun petengan ora ngerti kok. Ngono ki ya dibuka bungkuse. Bojoku yo mbayan kerajaan Kadipiro. Iya. Yo minaturke utawa diteruske sik.
Matur nuwun. Sampun.